kowe demendah kang warni wong mitering taman sari sanon sekar warsi Titiwang Kolodro Manik Raja Dewaku aku tongger anak anung anindito anakku sing jentara anakku sing tak gadang-gadang bisa mikul dur mendem jero marang asmane wong tuwa Aruna ngungguli marang kasih bobo anakku ngger Nilodeg Saka padha winantu Basuki swangasanipun Rama Nilodeg Saka lho nggih pangestu paduka Kanjeng Dewaji Prabu Gembung tanpa sirah raja swanipun putra paduka kula pun Nilodeg Saka mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kunjungan paduka Kanjeng Dewaji yo Pak Bombo gawe gedene atine bapak yo nggih dasar iki ana wulan riyaya kowe ngaturke bekti sumeng karo bapak nyuwun pangestu nyuwun pangapura ya lah pengestune anakku nggih anakku sawise tak sawang-sawang saka jaiting teluk ning Madonna anakku nggih aku wis ngalami dadi enom yen kowe durung ngalami dadi tuwa yen tak sawang-sawang kowe nawan ora gelem mangan yen awan kowe ora gelem mangan yen bengi kowe ora gelem turu sing mbok pikir kuwi apa to nggih moring gamatur marang bapak moring gamatur gulu anakku nggih Nilodeg Saka yen bakal njaluk wujuding bebana bakal tak pinangkane Wataraja njaluk tumurun ing lintang karo bulan bakal tak udanane anakku nggih moring gamatur Kuninggih pumangkih Kanjeng Rama. Estunipun nek kula badhe matur paduka boten paring duka dumateng ing putra. Ora bakal ndukani kuwi. Kowe anakku ora tak dukani, matur kowe njalukmu turut ora neka-neka. Apa kowe njaluk mobil? Ora keteng elek-elekan apa njaluk pit motor kare matur. Mboten diuji. Kula menika sampun yuswa kula kreng ndongak sampun dosa taun sampun. Pos mancinipun kula mungkusi pateng wanita. Dadi kowe pengen njaluk jauh. Kowe bakal mungkusi pateng wanita ngono nggih. Nggih, leres Kanjeng Dewaji. Bakal aku calon duwe putu lah terus wanita endi sing dadi grejeting atimu? Sing dadi jantung ing atimu ring Gamatura Nilodeg Saka. Apa kowe pengen sipating wanita sing nggon seni apa pesinden apa penyanyi aku mung tansah mituhu eso. Mboten Kanjeng Dewaji. Estri peringang dados santeping manah kula menika mboten sering jaya namung nggih. Sembang Batari Sri kanggo dalem kok Cemandha wonten nagari Ujung Klimbing. Wekdal menika kula pengin garwa nggih Sembang Batari Sri kang mapan wonten sajronipun Pendhapi Agung Praja Ujung Klimbing. Dalane. Utawandho tata Kadiwisaya Indriyaksa Sora Maruta Bawana Bana Margana Ladara
piye to nggih. Kowe bakal jawab seneng rasane atiku bareng kowe banjur matur yen kowe bakal garwa marang Dewi Sri sing wektu iki cemandha ana praja Ujung Gribik. Monggo kowe sipating widodari tak kandhani lho nggih. Kowe kuwi sipating anak buta, bapakmu ya buta, ibumu buta. Kowe metu ya mesine buta. Lah kok kowe pengen jawab karo sipating widodari. Oh, sing mbok gul-gulke apamu tak kandhani iling kowe kudu mawaji noleh karo bicokmu Nila Deksaka. Widodari garwane Widodara Dewa Dewi Apsarasari, manungsa karo manungsa, buta kok garwane buta tak kandhani. Mula becik urungna tekad manggon bakal garwa marang Batari Sri Gulung anakku Nila Deksaka. Mulai Kanjeng Dewa Ji Paduka paring dawuh kawin Paduka badhe minangka dados panyuwun kula. Senajan to kula nyuwun badhe Paduka Juti nanging kula ampun ngantos nyuwun tuwuh ing lintang ambelah menika kula badhe handharana semanten widodari. Batari sing kanggo dados sampun cumandha negari Ujung Gribik lah Paduka boten liyane kados pundi. Sipating Nandra kedah sabda Bramraja sabda kandika Brahma Pandhita Raja Ratu lho Kanjeng Dewa Ji. Aja nggih. Aja nggih. Mundhak kesiku marang ngersaning Gusti. Raja cilik bakal ngersani gedhe bakal garwa marang Dewi Sri. Awit iku dewaning sandang saka dewaning pangan tak kandhani. Mula samangka Ujung Gribik gemaripah kula jinawi Kertatata tur harja. Murah sandang, murah pangan para kawula bisa ayem tentrem urip awet ing samangka Batari Sri cumandha ning praja Ujung Gribik ini. Sepisan maneh kula badhe nyuwun pangestu Paduka ngleleni mboten, aku ora bakal ngelani. Kagyatri sangga birengmu renangku kinempet sempit dosa ngretnaning bawara Kanjeng Dewa Ji pinggir anakku Nila Deksaka kapal menungul karante medhot kadadung ngrucut sampur mas adreng rasing manah kula Dewa Ji basang prana banjing malam badhe kula pudengi nek Paduka boten ngelani dados manungsa boten napa nanging tetep kula wampot rasing manah kula kedah saged hanggarwa Dewi Sri pamit Dewa Ji eling kok